sembayang wayahe mola mau mula be sembayange sugi beli wis dadi cek kang yo kula lan panjenengan sami mutajuge alhamdulillah semene gedene gede ora tajukin itulah hebatnya Indonesia wa katone cilikku asline mau gede buktine lega aja iya ora ya kin ki tukange wong ndi oh wong kene ne kan hebat tukang kene kok tukang kene mawa gawe tajuk gawe masjid cilik mungil beli kebok-kebok kayak endi pertulah iya tukang Amerika tukang Rusia gawe masjid kibli semene mah hektaran Masjidil Haram ki mubang ki sedina beli tutup saking ngambane masjid gelengan wong tukang Rusia tukang Amerika gawe masjid semana gede nih beli kamot nggo sembayang ku kalah hebat karo tukang Indonesia ku tukang Indonesia mah gawe cilik-cilikan mah beli kebek-kebek sirang kene iya bener ning Mekah mah mbu tukange sing endi ka sembayang biangil dika Pak mbaka subuh 6 adan 6 mangkat beli keduman wis macet ning masjid bareng ning kene alhamdulillah sira iya adan wis pujian wis nembe klek masih ana wong loro ning tajuke malah kadang-kadang makmum karo jendela masih ake jendela nih lho Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi. Meskipun wulane masih safar tapi wong Bugis wis maksa muludan. Akhirnya gawe acara safaran sekaligus Maulid Nabi. Alhamdulillah, muga-mugia maksane kula lan panjenengan sami muludan iku tanda saking kangene karo Kanjeng Nabi. Hari wong kangenku angel mukumane. Wong kangenku kapan bae ning ngendi bae. Bahkan kangene wong Bugis selalu ngwacak sejarah Kanjeng Nabi iku saben sore Jumat. Diwacak sejarah saking kangene karo Kanjeng Nabi. Termasuk kula lan panjenengan sami meskipun masih ning wulan Safar.
Sofarku jare wong Arab, jare wong Jawane ki wulan bala. Ya, wulan bala biasane identik dengan cimplo. Alhamdulillah. Sofarunku ana sing maknani sofarun iku bisa bermakna kuning. Artinya kuning iku pias. Pias iku apa? Tidak bergairah. Jadi sofrun atau sifrun atau sofarun iku ana maning sing maknani kosong. Jadi sifrun iku kosong. Makane ning wulan balaku ning Jawa mah hajatan ya beli, lelungan ya beli, karena wulan kunku je wulan kosong, wulan blai. Makane diarani wulan bala. Kenapa sih wulan wulan sofar iku diarani wulan blai? Karena ning kono perangan awit maning. Perangan ya Kang. Iya. Karena ning aturane wong Arab baka wulan Muharram. Ya, wulan kang dimulyakaken ning Gusti Allah atau Syahrul Haram. Di bulan-bulan yang mulia sepirang gedere perangan kudu mandek. Iku aturane wong Arab. Makane diarani Syahrul Haram iku bloli perangan waktu wulan kuwen. Wulan apa-apa aja Kang? Wulan Zulqa'dah, wulan Zulhijjah, wulan Muharram. Jare wong kene ne wulan Kapit, Rayagung, Sura bloli perangan. Siji maning anak sing mlesak dhewetan bloli perangan iku pada waktu bulan Rajab. Jadi Kapit, Rayagung, Sura bloli perangan. Begitu mancing bulan Sofar perangan maning blai beli. Makane wulan Sofar iku disebut wulan bala. Ya, ari rebo wekasane sih Kang. Baka rebo wekasan iku peristiwa naase Kanjeng Nabi waktu arep dipateni ning wong Arab. Bulan apa aja Kang? Umahe Kanjeng Nabi iku dikepung ning dina rebo akhir saking wulan bala atau wulan Safar. Rebo akhir umahe Kanjeng Nabi dikepung. Arep apa? Arepan dipateni. Maka rebo mau dieling-eling akhire diarani rebo wekasan. Ya, yakin mah bari melaku bae yakin ora ya. Ya karena ning kene maksa muludan sih. Iya jadi ya kandane kan sing wulan Safar dikit. Kenapa? Karena pada waktu kuwen dikepung ki waktu kapan Kanjeng Nabi arepan hijrah sing Mekah Madinah. Umai dikepung ning sapa dikepunge pemuda-pemuda Quraisy pada waktu kuan kang pengen mateni Kanjeng Nabi dikumpulaken dadi siji. Umai Kanjeng Nabi dikepung. Tapi yang Nabi ngapa? Sakti mandraguna. Memang Nabi Muhammad sakti. Engko nemang ledek masa Nabi beli sakti. Sing setengah dukun be sakti cik. Nabi Muhammad diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang beliau lakukan ketika weruh umai ikut dikepung Kanjeng Nabi ning arep lawang sadurunge metu membaca salah sawijining ayatipun Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Diwaca ning Kanjeng Nabi sing ngepung umahe Kanjeng Nabi turu kabeh. Kuwen bakal sampean pengen duwe ajian sirep secara Islam. Bisa aja Kang bisa. Ya,
pirang dina ya marak ning omah bakal pengen kun mah. Iya ya kan sejen urusane. Jadi ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala itu adalah ayat keilmuan. Tapi ada juga orang yang menemukan keilmuan tentang kesaktian saking ayat-ayate Gusti Allah. Mung kula dewek beli pati tertarik ning ayat-ayat kesaktian. Ya tapi weruh. Pun ayat kesaktian bakal diwaca semono konene uliemu konon diwaca semono ngelakoni beli ngapa lho kenapa aja kang konene bakal beli mandi konene sing disalahkaken Quran jawab ngaca ayat kursi bakal sira pengen dadi kuwuma pira 313 diwaca ayat kursi ngal bengi waya pencolonan beli dadi kursi apa jekin ya akhirnya ayat Qurane sing salah dadi kula beli pati tertarik aja kang ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan kehidupan manusia menjadi sejahtera selamat dunia sampai akhirat. Berarti kanjeng Nabi ngetokaken aji sirep wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun ditambahi syahatil wujuh lali kabeh. Ya kanjeng Nabi metu karo Sayyidina Abu Bakar hijrah sing Makkah nuju Madinah iku diperkirakan ning dina Rebo akhir bulan bala. Tapi kenapa jakang ning kene bakal bulan bala gawene cimplo karena kondisi tanah Jawa pada waktu metu saking kerajaan Majapahit bakal cimplo ke kandane sing kerajaan Majapahit. Runtuhnya kerajaan Majapahit efek dari perang saudara. Ya, perang saudara ku apa? Perang karo sedulur. Akhirnya 40 tahun Majapahit perangan. Akhirnya ekonomine burat baret. Ya, ekonomine burat. Loh kenapa burat baret? Ya wong perang je boro-boro nandur, boro-boro dagang pijir melayu-melayu baik. Karena lagi perangan. Makanya zaman 40 tahun Majapahit hancur total. Akhirnya dibangun ulang ning para wali nipun Allah Subhanahu wa taala. Pertaniane jalan, ekonomine jalan. Sakwise Majapahit mulai maju maning, ada satu kendala yang belum terselesaikan sawise program ekonomi, sawise program pangan. Tapi duduk program MBG langka ning zamane Majapahit MBG ku. Ya, segala program wis jalan apa siji maning apa jakang ilmu kang merajalela ning Majapahit. Ilmu apa jakang? Ilmu kang arane santet, ilmu ngepet, ilmu pelet. Iya, jadi ya wong zaman Majapahit iku duwe ilmu arane ngraga sukma. Ragane menang, sukmane metu. Bakar ragane meneng sukmane metu luru duit arane ngepet. Ya, bakar ragane meneng sukmane metu gawe lara wong arane santet. Ya, bakar ragane meneng sukmane metu kira-kira bocah pada demen arane pelet. Nah ilmu kuwen merajalela ning tanah Majapahit. Para wali ya kan rapat sapa sing bisa ngatasi ilmu model kayang kenen. Ternyata pada waktu kuwen durung pada bisa. Akhirnya impor seorang wali sing wilayah Maroko. Maroko kundi Maroko iku sebelah kulone Indonesia. Kulon iku jare wong Arabe arane Maghrib. Makane Syekh mau diarani Syekh Maghrib. Kenapa? Karena Syekh Maghrib sing bisa ngalahkaken ilmu kang model pelet, model santet, model ngepet. Maka teka sing tanah barat. Iya jare wong Indonesia mah barat, jare kita mah
kulon jare wong Arabe saking Maghrib. Sing wilayah Maghrib berantas keilmuan kuwen. Mung begitu tekang kene. Ngapa aja Kang? Yo ning barat mah beli biasa mangan segaku. Ya, beli biasa mangan sega. Mangane apa wong barat? Mangane roti. Akhirnya begitu tekang kene durung lawas wis ora betah. Apa pengen balik nang beli mangan-mangan kita nih kene semono cek maning sega cek maning ayam ngomongnya durung. Loh, masa aja iya pada pek karo sampean wong Bugis bakal durung ngeleg sega ku durung mangan. Bener beli? Iya, mie ayam loro, bongkone telu, mangan durung jesira dau mie bayakah. Iya, karena memang makanan pokok kita itu sega. Jadi wong bakal durung mangan sega, prangsane durung mangan. Bagian mie rong mangkok mangan durung nembe ngemi baik kita kok. Lah termasuk Syekh Maghrib kian karena ning kene anane sega akhirnya karena beli mangan-mangan wetenge blenak ora betah akhirnya wis gajekang kita kuje ya bagian kene masih akeh bagawian gak segitak pai berubah carane anu wis sampeyan ning kene ya kita nih mangane priben. Nah, akhirnya Sunan Kalijaga karo Sunan Bonang ndawuhaken ya wis bakal ning kono pengen mangan roti mah engko tak gawe kaken roti ning kita. Nah, akhirnya Sunan Kalijaga Sunan Bonang gawe roti mong roti sing sebenere nganggone iku gandum karena wong Jawa ora nandur gandum akhirnya bahane sing beras ditutu kanggo sapa? Kanggo mangane Syekh Maghrib. Akhirnya beras ditutu digawekaken kanggo sapa? Kanggo mangane Syekh Maghrib. Maka digawe persis kaya roti tapi bahane sing beras. Maka tercipta kang sampai sekian diarani cimplo. Jadi cimplo kuwenku pangane siapa? Pangane Syekh Maghrib. Siapa Syekh Maghrib itu? Syekh Maghrib itu adalah seorang wali yang ahli dalam bidang tolak bala. Makane begitu bulan bala kita kelingan karo Syekh Maghrib akhirnya sedekah gawe cimplo. Bener aja Kang kian mah wong cerita. Tuh sampeyan bahkan ning cerita ning dongeng ku aja nemen-nemen ngandel. Lho kenapa aja Kang sing kudu diandel iku Quran karo hadise Kanjeng Nabi bakal cerita ya kun mengandel srok beli wis sampeyan ngandel ora uli ganjaran, ora ngandel ora dosa, ora apa. Tapi kudu weruh diperkirakan anane cimplo kumokonon. Terus kenapa jakang kudu dicidak kuwenku wong tua lagi didik anak putu supaya apa? Supaya sadar. Makane digawekaken citakan cimplo bengen jumlahe pira citakane bengen mamung ana sanga bengen sekine ana sing gede-gede. Ya citakan cimplo ini wis beli nganggo aturan bengen citakan cimplo iku ana sanga iku sebagai lambang lobang kehidupan manusia. Kenapa? Karena sadar manusia kader urip ira iku kader gasing bolongan nganteni bolongan ngarepaken bolongan besok bakal mancing bolongan. Iya kan urip iku metu sing bolongan. Iya kan terus ngeseni bolongan, terus nggulati bolongan, terus ngenteni bolongan, terus bakal mancing. Bener beli kita ngomong nih. Metu sing bolongan, ngeseni bolongan, ngenteni bolongan, terus ngulati bolongan kanggo mancing bolongan.
Makane para wali ngelingaken karo apa? Karo bolongane kita menusa. Kang pira aja Kang, rata-rata bolongane menusa iku sanga. Ya, bolongane menusa rata-rata sanga. 7 ning ngendas, 2 ning sor. Ya, iku bolongane menusa. 7 ning ndas, bolongan kuping loro, bolongan cungur loro, dadi 4, bolongan mata loro, dadi terus bolongan cangkem siji, dadi 7. Sing loro engko bakal balik gerayangane dhewek wae. isin. Iku bolongane menusa. Kenapa dilambangaken karo citakan cimplo? Makane bahan cimplo kudu ditumplekaken dicita. Maksude urip kula lan panjenengan sami menusa bakal pengen selamat dunia sampai tekan akhirat. Apa? Kudu bisa nutupi bolongan sing sanga, kudu bisa njaga bolongan sing. Kenapa? Karena sing bolongan sanga mau dosa-dosane manusia pada cukul, dosa-dosane manusia pada tercipta. Sing endi? Sing bolongan kang sanga. Makane sok titenana sing bolongan sanga-sanga mau apa? Ana beli sing metune bener, Sro. Ya kun itu adalah perlombang bahwa dosane kita sing arane menusa sing endi? Ya sing bolongan kun. Bolongan mata, bolongan kuping, bolongan cungur, bolongan cangkem. Dosa iya dosaku sing kono. Yang siji bega bolongan apa? Bolongan cangkem. Dosane sapirang Pirang. ngandakaken wong, ngrasani wong, ngumbangi wong, nyentak-nyentak. Wong. Iku dosane bolongan cangkem, durung bolongan kuping, durung bolongan mata. Lah makane serok metune kuane sing bener beli. Langka. Metu sing mata arane, metu sing cungur arane, metu sing cangkem arane, metu sing kuping arane. Ya itulah wulan sofar dididik anak putune supaya apa? Supaya bisa nutupi bolongan kang sanga. Makane mateng maning jur maning, mateng maning jur maning. Sampai kapan? Sampai tekang entoke bahan kehidupan kula lan panjenengan sami kudu mampu nutup njaga bolongan kang sanga. Makane mudun aturan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala apa? Ya kanggo bolongan kang sanga mau. Maka menusa aja melang aja wedi diatur ning Gusti Allah. Kenapa? Karena semakin menusa akeh aturane, semakin menusa akeh tatanane, berarti menusa mau nanjak derajate. Dudu amin wa. Uwis. Alhamdulillah bak amin ku arep. Ya, jadi Kang, dadi baka sampeyan akeh aturane berarti derajate dhuwur. Nah, sesuk iya. Tambah umur aturan tambah. Sok, sampeyan waktu umur 3 tahun. Terus melayu-melayu ning dalan wudaan baik viral beli. Viral ora? Ora. Lho kenapa? Durung duwe aturan bocah umur 3 tahun mawa. Arep udarepan guli ngarane bocah. Tapi begitu sampean umur 15 tahun terus wudaan mubeng bugis geger beli bugis. Geger. Itu aturan. Baka sampeyan derajatnya nanjak berarti aturannya nambah. Baka derajatnya nanjak aturannya orang nambah, hancur hidupmu. Jadi makanya sampeyan aja ngerasa repot dadi wong Islam kuje ake aturane. Karena ake aturane sampeyan ki lagi ditanjakaken aja mekonon. Supaya apa? Supaya aja kaya wedus. Lho maksudnya wedus mau ora duwe aturan endeke sapa begeles kan mah.
Jadi sing arane manusia di dalam kehidupan semakin banyak aturan berarti derajatmu semakin tinggi. Ya kenapa? Karena akeh wong sing delengaken. Ya sampeyan ora dadi apa-apa, arep sampe sing delengaken. Tapi serok sampeyan dadi pamong, apa beli dititeni bae bocah. Iya kan? Nah, semakin tinggi derajatnya maka semakin tinggi aturannya, semakin banyak aturannya. Bakal pengene beli diatur, ya los dadi wong rendahan. Kadang-kadang wong iku ya mengkonon kok sini ngagama Islam kuji angel justru. Mekenen bloli. Jadi pengennya oli kabeh konon. Serok. Lu kenapa? Kamu akan menjadi orang hina di dalam kehidupan. Kenapa? Karena hidupmu tanpa aturan. Makanya bakal pengen jadi wong hebat, ikuti aturan kehidupan. Yang mana aturan itu apa? Kembali untuk dirimu sendiri. Ngarane bocah blow on beli gelem diaturku. Bahkan numpak motorku helman supaya aja kenang awu, lamun tabrakan endase ora pampa. Ya beli nurut yang bocah goblok. Ya karena tidak sadar bahwa aturan yang Allah berikan di dalam kehidupan itu adalah untuk kebaikan manusia itu sendiri. Gusti Allah Ari Gusti Allah mawis ora butuh apa-apa, ora butuh sapa-sapa. Gusti Allah ngatur sampeyan kongkon salat. Apa sih butuhe Gusti Allah karo salate manusa? Beli butuh. Bukan beli ngandel serok, sebugis laka sing salat. Apa mari dadi pangerane? Ora ngaruh beli. Ora ngaruh apa aja nembe sebugis se-Indonesia, se-alam dunia lah kasing nurut ning Gusti Allah. Apa Gusti Allah putek? Ora tinggal kari lep gawe maning Gusti Allah. Untuk siapa Allah perintahkan itu semua adalah untuk kebaikan manusia itu sendiri. Gusti Allah ngongkon salat supaya apa? Supaya manusia bisa ngatur waktu. Karena modal sing Gusti Allah, modal apa? Modal sing Gusti Allah yang sama untuk seluruh makhluk adalah modal waktu. Waktu ku modal wa. Dadine sampean uripe kayang konon karena waktune dijorna bae. Iya kan? Lah kabeh manusia, kabeh makhluk Gusti Allah dipai waktu kang pada sadina sawengi 24 jam. Ana sing kurang sing 24 jam e. Ngajong. Pada sing sugih 24 jam, sing melarat 24. Bukan 11 dadine melaratku. Pada kan? Pada sing sugih oli 24 jam, sing melarat 24 jam, sing pinter 24 jam, sing bodoh 24 jam, sing gede 24 jam, sing cilik 24 jam. Tapi kenapa dalam kehidupan kita ini berbeda-beda adalah cara kita dalam memanfaatkan waktu. Kenapa sira melarat baik? Karena waktunya kakin delangap delongop. Iya kan? Kenapa sampian bodoh? Karena waktunya dibuang sia-sia. Ora gelem ngaji, ora gelem sekolah. Waktune pada. Kenapa dalam kehidupan berbeda? Karena cara kita dalam memanfaatkan waktu. Maka Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan aturan-aturan ini, Allah Subhanahu wa taala ngutus salah sawijine manusia yang mulia, itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kelahirannya selalu dieling-eling datang gula lampanya. Kenapa jakan kelahirannya? Karena orang yang memberikan perubahan besar itu yang akan dikenang adalah kelahirannya. Ya, jadi ya sawerwe kula ku ana wong telu sing dieling-eling kelahirannya baeku. Loro wong kana-kana, siji wong Indonesia. Masa jakang iya? Kelahiran siapa? Satu, kelahirannya Nabi Muhammad, wong Arab. Loro, kelahiran Yesus Kristus. Diperingati beli.
diperingati. Ketiga aja Kang, ketiga wong Indonesia. Apa? Hari kelahiran Kartini. Iya kan? Ya kenapa? Karena ibu kita Kartini apa? Memberikan sebuah perubahan. Wong wadon oli sekolah, wong wadon oli belancar. Tapi bengikien kula lan panjenengan sami ora kanda Yesus Kristus, ora kanda ibu kita Kartini, tapi kanda tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusane Gusti Allah kang aran Muhammad. Siapa Muhammad ini? Kenapa jangan kudu jelasakan? Karena akhir zaman ake wong salah niru Muhammad. Kenapa? Karena sing aran Muhammad ku sekian mawis beli kudu mengarab ning Bugis gawisake Muhammad. Bener beli? Iya kan? Sing tokoan Muhammad, sing ning sawah bae Muhammad, tukang lektor Muhammad, tukang syuting ana sing arane Muhammad kan? Iya? Iya. Sing biasa mbajai Muhammad, sing adu jago bae kan? Muhammad darani lho. Iya benar. Nah, makanya kita kudu jelas Muhammad siapa yang akan kita ikuti ini kan kono. Nah, kenapa? Karena banyak orang salah Muhammad ngaku mengikuti Nabi Muhammad tapi takbir Allahu Akbar warung dipepreki enggak luwong kafir kabeh. Salah Muhammad nang nirune gini. Nabi Muhammad menginginkan semua umatnya manjing surga. Kapan? Nalikane Allah ndawakan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Muhammad, aku kasih kamu kabar gembira. Apa jawabnya Nabi Muhammad? Wallahi wala ardo wa wahidun min ummati finar. Gusti, kita beli bakal seneng, kita beli bakal bahagia. Lamun masih anak siji bae umat Islam sing ning neraka, kita durung berak. Delengen. Jadi Nabi Muhammad pengen umate manjing suarga kabeh. Terus ana wong niru Nabi Muhammad, enggal wong dikapir-kapiraken kabeh, dinerakak-nerakakaken kabeh. Kin kisira niru Muhammad endi? Nah ya iya, Muhammad Rasulullah menghendaki semua umatnya aja maning kun sing benere, aja maning kun sing gelem lakonane sampai Kanjeng Nabi nyiapaken syafaat kanggo sapa? Kanggo menusa sing duwe dosa gede jare Kanjeng Nabi. Syafaati yaumal qiyamah li ahlil kabair min ummati. Syafaat isun benjang ning dina kiamat kanggo sapa? Kanggo wong sing dosane segunung-gunung. Tenang, Pak, tenang. Enak temen meneng dikajang ngarep-ngarep pun dikame dudu golongan pun ora ya. Kan manggo sing karepe dhewe kan ka. Lah ya itu kemetu tunggel mulutan si ora. Ya mbo sembayang beline mah pun. Iya benar. Ya tapi wis gelem mulutan bega alhamdulillah. Karena memang ning wilayah Bugis bukan suatu hal yang aneh. Majune kula lan panjenengan sami wong Bugis Islame ya karena anane muludan, anane rajaban, anane cimploan ya kan? Ya kenapa ya lamun Islam langkah kune konene Islame sepi. Loh, baka Islame sepi konene enggak ada tantangan di dalam kehidupan. Makanya santai bae wae. Ya, santai. Ya kan ana sing muludan bina wis jorna bae kok kepegel dewek di markabanan bae lanjut. Ya. La ya ilah kenapa? Makanya kula kanda bahwa ketika kula lan panjenengan sami kanda kangen tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning Bugis beli kudu Rabiul Awal, beli kudu wulan Mulud, kapan bae bakal lagi kangen kena kanda tentang Kanjeng Nabi, termasuk muludan kan kanda tentang Kanjeng Nabi. Padahal ning Bugis tinggal sore Jumat nyeritakan Kanjeng Nabi. Masa sih jekan kula sering liwat meneh ki wong bakal sore Jumat kok ora ning tajuge, ora ning masjid lagi membaca sejarahnya Kanjeng
Nabi mung sejarah sing dibaca tulisannya masih tulisan Arab, bahasane bahasa Arab, kitane orang ngerti bahasa Arab. Akhirnya sing maca ora paham, sing rongokaken ya ora paham, sing nyala-nyalakaken enggak ora paham maning ternyata. Berangsane sore Jumat aku lagi maca dongak, lagi ngwaca sejarah. Mbene ji Allah ya oli bae Allah mah. Iya ora. Walamma aradallahu taala ibroza haqiqatil Muhammadiyah Allah. Ya bukan benar ya. Lah ya itu kan bukan doa, apa? Sejarah. Duh, ya justru dadi neruwet aku sing waca orang ngerti, sing rongokaken orang ngerti, sing nyalakaken orang ngerti maning. Dadi ne tukaran bae. Tapi sok lamun wong yang ngerti oh lagi maca sejarahnya Kanjeng bid'ah beli. Salah beli. Ya salah ya berarti wong lagi ngaca sejarah sih. Ya tapi je anak Allah ya jor temen pun mau pengen Allah bae. Yang kalau waca Quran Allah maning-maning Allah bener teh ya bener beli. Alhamdulillah wis pokoke bakal ana wong ngomong Arab ku Allah bakal beli Allah ya. Amin. Akhirnya ndeleng bola ning Arab amin bae. Iya kan? Amal al-qura ila al-amam al-marma, amam al-marma. Ya wahid dukhul. Amin. Reporter bola. Prangsane lagi dongak. Lu kenapa? Yang nganggone bahasa Arab. Sini ngarep menjedongak dudu dongak angka. Ya biasa bahasane unggal dinane ku mekonon. Makanya wacici tak gawa umroh mana Kang jeneng kene cilik-cilik dia bisa bahasa Arab jadi Kang. Hebat sih ya. Ya iya sun hebat wa. Iya cilik-cilik pinter-pinter aja bahasa Arab ya. Kita ning Indonesia mah laka aja sing bisa bahasa Arab. Iya wong Arab mah bahasane Arab. Jadi apa sih Kang? Maulid berjanji sing dibaca baka sore Juma iku sejarahnya Kanjeng Nabi. Lu isi ngawit wabantu sampai tekan wakana akhir iku cerita Kanjeng Nabi awit sedurunge lahir sing awit keturunane terus sadurunge lahir pragat pun kondisi lahirnya Kanjeng Nabi sampai cilikane Kanjeng Nabi gedene kawinane sampai ya kan ya sampai tekan wafatnya Kanjeng Nabi itu semuanya diceritakan dalam kitab Maulid Berjanji. Maka mulud dan bengikian kula pengen baca berjanji ning kene dimaknani sampai tekang sampeyan pada ngerti. Ya, supaya apa? Supaya barokah mulut dan barokah membaca kitab Maulid Berjanji. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla bismi dzatil aliyah. مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه وغسني بحمد موارده سائغة هنية ممتدئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المعتقل في غرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه
وأشر من قصة المولد النبوي برادا حسانا عبقريا ناذما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا billah. Abdadi ngawiti sapa ingsun bismidzatil aliyah kelawan asmane zat kang maha luhur inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Dadi kiyen pembukaan kitab, awal pembukaan ngandhakaken tentang apa? Njaluk pituduh, njaluk pitulung karo Allah Subhanahu wa taala. Diawali dengan apa? Dengan atas nama Allah. Duh, bismidzat, bismi iku maknane atas nama. Mung ning terjemahan depake dengan nama embu. Priyen maksudku? Bi kan dengan, betul. Bi itu maknanya dengan. Kapan? Ketika huruf ba itu menjadi isti'anah, maka maknane dengan. Tapi ketika ba iku dadi qasam, maknanya apa? Sumpah. Billahi. Maksudnya apa? Demi Allah. Jadi ba'iku juga termasuk huruf sumpah. Huruf sumpah kan wawa, ba, ta, wallahi, billahi, tallahi. Jadi ba bisa bermakna sumpah. Ba bisa bermakna dengan. Bismi itu juga bisa bermakna atas nama. Makanya kenapa Nabiullah Musa bisa nyigar laut kelawan ngucap Bismillah atas nama Allah. Laut sigar. Maksudnya sapa lan apa sing ora nurut ning Gusti Allah. Maka baka atas nama Allah menurut kabeh. Nah zaman ning atas nama Allah, atas nama bupati beku repot kudu nurut. Iya kan? Lah ya atas nama presiden doyan ora doyan kudu dileg MBG kucah. Iya. Apa maning atas nama Gusti Allah. Kenapa Nabi Musa lawan ngucap bismillah? Karena bismillah atas nama Allah. Kenapa bismillah kita beli mandi? Karena beli atas nama Allah dengan Allah yang ngel dadine. Bakal pengen hebat atas nama Allah. Loh, ya tapi bakal beli kenal Gusti Allah aja coba-coba ngatasnamakan. Yo kenal beli atas nama jare wah kuwu kongkon ngemetkin serop bakal beli dikamplengi ning kuwune. Ya, jadi siapa yang bisa mengatasnamakan? Ya orang yang sudah kenal. Makanya kenapa Nabi Musa tongkatnya hebat? Karena keparek karo Gusti Allah. Makanya sing ngarang kitab juga Abtadiul Imla Bismidzatil Aliyah kelawan asmane zat atas nama zat yang maha luhur inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Kenapa harus diperkenalkan Allah? Karena kita kudu sadar kadergah kita ning kene ki jelegenek tinggal kari enake. Mung kenapa dadine blenak? Karena sampeyane pengen ngatur dhewek. Sampeyan diajak meng Jakarta, kok sing bugis kita jemput karo mobil terus ning Jakarta tak genakaken ning hotel mangane apane wis ana ning hotel KB bokat pengen nelungan apa wis tak sediakaken gojege sira pengen dibayang kok diater ning kuwen tugas sira siji apa sembayang sing solot wiridana sing solot enak beli enak barang sing akeh ku beli gelem konon. Iya, wis keje bari dijemput mau ora bisa ampar-ampir. Enak ke mangkat dewe. Akhirnya mangkat dewe. Tekan kana kita mau beli betah ning hotel kuluru pengitampan dewe. Ya, akhirnya bayar dewe. Mangan gulati dewe. Enak tak kengelan? Kengelan. Oh, kengelan kon. Iya, jadi enak endi karo mau.
enak mau lah terus lah sampean ning alam dunia kan diatur Gusti Allah cek sira lahir ning Bugis kien lemahe kien banyune kien segala-galane wis disediakaken kabeh Gusti Allah tugas sira siji sembayang sing bener mekayah sing bener ngibadah sing nurut beli dikaku si gemuyu jadi kamah iya sembayang beli puasa beli kongkon enak malam blangsak diatur ning Gusti Allah beli gelem akhirnya nganggo aturan dewe karena nganggone aturan dewe akhirnya karepe dewe seenake dewe sepengene dewe akhirnya kengelan dewe sengsara Dewek. puas jadi kamar. Lu maksudnya iya serba titenana wong sing sengsara, wong sing kengelan. Kenapa sengsara? Kenapa kengelan? Karena sampean nganggo aturane dewek. Cek. Baka sampean uripe nganggo aturane Gusti Allah, yakin uripe adem, ayem, tentrem, selamat dunia sampai carane nuruta ning aturane Gusti Allah. Mungana wong arepan nurut tiloke kesasar maning. Lu kenapa kesasar? Ya karena pengen gage keparak karo Gusti Allah akhirnya padu melu wong bae. Akeh ora sing mokonon po. Sing melu aliran-aliran sesat ka ora. Iya saking pengen parak karo Gusti Allah melu mana wiridan beli ora digawane ning Gunung Kawi. Iya ana ora ya masuk konon ora. Iya karena larane beli waras-waras akhirnya ngembul jening kono maje. Enak jo ora berobat maning ora sembayang maning sing penting silaturahmi terus sedekah meluan maning konenen aja nyebut wong menengah dikaku menenganan ning kene kader wong sing meluan ka lah ya karena mau asli nih ora salah ninganan lagi pengen keparak karo Gusti Allah. Mung beli ketemu dalan peteng pendelengan dadi melune wong kanak-kanakku padahal masing bisa nggawa sampeyan parak karo Gusti Allah kudu wong kanak-kanak lho sapa kiai sing ana ning kene yang jelas enggal dina kita njaluk ning Gusti Allah ihdinas siratal mustaqim ping bira ping 17 sampean ngucap Gusti todokaken siratal mustaqim endi Gusti endi dalan kang lurus ketemu durung dikaku Durung. Ai masih durung ketemu bae dikaku Durung. Iya jakang durung jakang iya mau nekan sih karena anda dongengan siratal mustaqim kaya siratal mustaqim iku jepowotan sing gedene kaya dene rambut disigar pitu landepe pitung lading penyukur kono ya iya jadi kita bakal arepan nyebrang meng suwargane Gusti Allah kumamba siratal mustaqim joko nene iki iya ora dia ceritanya kan mokonom di kabengen ka bener tak beli diwara bakat duduk Quran gua aja nemen-nemen ngantel ya tapi ya advokat sampean yakin gadange kita iki manjing suarga ki nyebrang dikit sing beli bisa nyebrang berarti makanya siap-siap Pak karo nyebrange di kaki maksudnya aja kakin gawan ya jare powotane cilik ya barang sira maburum besok arep ketemu karo powotan cilik pengennya digawa dewek kabeh lakasin disedekakaken lakasin diwakapaken culakan sawahnya wakaf nggo tajok iya penghasilan panen kin wis pokoke sepanen ceng nggo masjid kabeh Eman. iya supaya apa supaya nyabrange beli kengelan di kaki dah wis dititip-titipaken tekan seberang anak kabeh ora kunku iya ya berarti dika waya nyabrang gawa apa-apa beli ora wis enak dewekan bareng sira waya nyebrang powotan jakate beli sedekahe beli dadi sawai dimban karange digendong mobile dicangking griat indane ku selamat dikaku Yampu. iya sakane bakal pengen selamat titipaken ngendi jek kang titipe masjid tajuk fakir miskin yatim piatu
Daripada ditipu ning dukun tiga aku. Ya karena akhir zaman sekian kan, ya karena sampeyan beli takon. Wah, bakal luru guru ning Qur'ane priwen Kang? Bakal luru guru menurut Al-Qur'an. Guru yang mana yang patut kita ikuti? Guru mana yang harus kita ikuti? Yang ning Qur'ane ku jelas ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ittabi'u melu sampean kabeh ning sapa melune malla yas'alukum ajron ning uwong sing ora ilok takon bayaran, ora ilok kanda bayaran, ora ilok geger iuran. Itu kin sing kudu dieloniku. Baka sampeyan duwe guru baka meluan mene mau jane kudu wis tinggalen. Mangsa petahat tukang nipu kunku. Wis bakal ke guru kandane duit dikit, kandane bayar dikit. Oh wis mangsa bener. Wis mentok-mentoke 378 bojokun kusrok. Lah ya iya, lo kenapa jangan? Yang ning Qur'ane jelas guru yang hebat itu guru yang berani memodali anak didiknya. Ya kiai bugis bengen kan wani pinter bocah kita pondokna nang sirake cek duite cek belanjane ki guru sing kudu ditiru sing mekenen ki bocah ki hebat gini arane kien anune kien kekuatan batine kuat nang sira tapaha cek gien go modal tapahe sira sing ngumahe go anak rabinira ke kien nurutan ning guru kien ki baka durung-durung wajanine semen wis mangsa pedaha tinggalan. Wes guru dalban kabeh kunku. Lah ya iya guru yang sejati iku ora ilok kanda bayaran. Siapa itu? Ternyata dudu wong adoh. Ngendi Kang? Kiai kang ana ning desa Bugis. Ora ilok kanda bayaran. Anak kira tekaning tajuk kader sing teka ku kawek teka dewek balik dewek iuran beli bayar beli meneng kiai kene aja wani ngomong kita sing ngomong. Kiai kene sing ngomong dijobrak kon nenek. Kita mebalik ngeskin gadoh jobrake serag ayo iya beli. Iya benar. Iya? Iya. Lah ya iya anak kongkon geratak geruduk ning tajuk dheweke ndengak nonton TV. Dadi ustad kiai ku kongkon mong anak kira. Woi. Iya. Engko anake nangis ustad priwen si anake kita ngaji ning kono balik menangis. Ai dadi ustad ya kongkong mong kira aja nangis bayar beli apa beli sirako. Iya lah pemaning sendale hilang ustad anake kita wis papat kan sendalku ngaji maning hilang. Ai dadi ustad ya kongkon nonggone sendale anak kira ngana manusia sing kaya konon kok ya tak kabengikin ke wonge. Akeh. Ya moga-moga beling iya none ya kita kok bayar beli apa beli. Loh masalah makane ketika kula lan panjenengan sami kanda siratal mustaqim ning kono kan Gusti Allah jelasaken siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad. Siratal mustaqim iku siratal ladzina an'amta alaihim dalane wong-wong sing wis oli nikmate Gusti Allah. Sapa wong-wong mau? Ya kaki buyute kita beli bengen sing nanduraken ajaran agama Islam sing didik ajaran agama Islam sampai tekang anak putune Islam kabeh ning Bugis. Hebat beli kaki buyute kita. Hebat beli. Hebat. Berarti itulah an'amta alaihim. Jadi sampeyan aja meluan kiai kana-kana, melune kiai kene. Krungu beli. Oi. Ori karo kiai kana-kana wani ndungkut-dungkut di kaku. Ngangkat nggawa teh, nggawa kopi, nggawa gula, salaman anak reseke. Ari karo kiai kene beli nyapa-nyapa di kaku. Weh. Itu menusa Kang
kewalik sing dituruti omongane kiai karena maksudnya bakal pengen ketemu karo sirotol mustaqim, ikuti yang sudah jelas anda tajuge, jelas ake santrine, jelas ake sing diwurukane. Sira memeluan ya kiai sing ora jelas. Tajuk beli duwe, santri beli gablek, bisane ngapir-ngapiraken wong bae. Bu ngajine gene ngendi bocah kanka. Lu lemah kane aja meluan kiai karena siapa yang kita ikuti? Yung ningki ini ki bibite kiai. Lah yang hari kudu ngomong awal penyebaran Islam termasuk perjuangan Bugis, termasuk perjuangan Sukatani. Itu dari mana aja kang asal? Ya kan buyut bangun tapa. Beda aja kang, ya beda. Bakamene kan sing wilayah Bugis. Siapa Dayeng Andi? Siapa Dayeng Andi? Yang kau ngundang maning bakal pengen cerita kun mah. Yakin kan lagi muludan ora. Lah ya iya, bakal Dayeng Andi kan murid seorang Syekh Akbar, Syekh besar ning wilayah Ciremai. Itu penyebar ajaran agama. Makanya ikuti jejak-jejak kiai kang ana ning Bugis saja meluan kiai nyara-nyaran orang pedakan kah. Tajuk beli duwe nguruki beli apa beli bisa nyala-nyalakaken bae kah. Terus kiai kene apa takon bayaran? Kiai kene mawa sampean gelem angkat bang tajuk gabus berak karena bature kuningan. Halo. Iya beli. Iya. Ora kudu nggawa gula di kamang tajuk. Ora kudu nggawa kopi. Malah sifat watak kiai kang ana ning desa lamun dewek duwe ditokokna bila perlu mah. Daripada betah jamaah cek kopine, cek utude. Ya kayak tajuk kita memakonon wah. Sakane gula memecahkan rekor bakal subuh wong 20. Campur bro. 20 lho ya karena kopi nyanding udud nyanding sakane gaya nguprak bae daripada ado-adong kene bejar nudud. Terus pating gledak turu wayai subuh kita tak pada jerengel arep pada balik enak temen siraku. Subuh dikit, ya sakane gake bakal waya subuh. Ya kenapa ya andur ngoping kono singan. Lah ya iya sing arane manusa kader ora ado sing kayang kono. Lho kenapa? Karena al insanu abdul ihsan. Sing arane manusa pasti dia akan ngaulan ing kebaikan. Asal sampean jejel kopi terus-terusan serok kongkone nyungsep gegelem bocahku. Loh, masa jeng serok? Dia lama nih ketemu ngopi turung ini kopi ini dua itu bulunya goto kudu deh serok nggal dina kongkonan mendi nurut beli jadi singarane bakal pengen dikaulani menusa sirane kudu konon ojakinin lah ya makanya abtadiul imla'a bismidzatil aliyah mustatirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula mustadiran bari ngarep-ngarep apa sih diarep-arep faidul barakah banjire barokah Allah subhanahu. Kenapa nalikane sampian ketemu karo siratal mustaqim napaki njejake terus njalanaken barokah Gusti Allah kang bakal mudun beli kutunggulati rejeki sing udak-udak sampeyan samine bedikit gampang wae. Ya yang udak-udak beli si mangel mah. Ya ku indahnya ku bisa mengapa tidak? Ya nih mah maning sampian bengen kita lagi ngaji ning kiai ini kita ku beli ngantel. Kiai ku ngomong ku kayak sun masa ya rezeki ngudak-udak. Tempo sekinci bener omongannya kiai kita nih jenguk bae ning omah teka dewek wah. Iya malah rezeki sing akeh tak tolak napa wis kebek jadwale kita nih aku. Tak kamanung wis aja sono wis kebek. Jadi rezeki sing udak-udak. Nanti kamu mau ngudak-udak depan, ngurung mana, ngurung mene. Malah kita sing ningu masih ngulu beras anyar ya. Ya kenapa? Ya mangkat ngurung anake lara aja. Begitu anake lara ku tekaning kita kang anake kita kulara panas kang tulung kang dongakaken. Ya wis kotak dongakaken sek banyune tekempos wis los insyaallah waras. Ki bari naro beras anyar dewek madurung mangan ku cah.
ya itulah faidul, salah satu bukti faidul barakati ala ma ana lahu wa aula. Makane gula lan panjenengan sami lapa ikuti aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa usani bihamdi mawariduhu saighatun wa usani lan kaping pindone ngalem sapa ingsun. Wa usani bisa dimaknai kaping pindone, wa usani bisa dimaknani isun ngalem bihamdin kelawan pengalem mawariduhu saighatun haniyah kang sumber pengalem mau saking kebagusan. Dadi baka sampeyan pengen selamat dunia sampai tekan akhirat. Kuncine apa? Siji, kudu pinter ngalem. Dagangan pengen laris sing pinter ngalem. Kelayap bocah garang arep mendinang bocah garang. Sebugis garang dewek senang ora. Iya. Ora arep tuku dadine kabarang. Iya, wis sampeyan usaha apa baik syarate kudu pinter ngalem. Serap aja kun wong dagangan jora ngalem-ngalem macan kelayap arep endi bocah ireng. Arep tuku gak beli sida ukurannya kan. Iya kan? Masa sampeyan duwe majikan, priwen carane dia majikan dieman majikan alemen majikane serap beang bos wis laka-laka bos sejen mah boro-boro kayak kene ndika maya kopi anu iya jamaning kopinya tambahi maning go. Jadi bakal urip pengen sukses syaratnya apa? Sing pinter ngalem. Termasuk sewokat sampeyan biasa luru utang. Rongokna ke sing biasa utang. Loh, lah ya sampeyan maluru utang dia ceplok bae. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anapa? Anu ji kita menek arepan nyili duit yakin mangsa dipaya. Malah ceploknya kita nih bang apa nyelangin kita kok. Bener beli pokoknya. Jadi bokat sampeyan arepan utang kira-kira oli carane priwen alem mendikit. Rongokna ke sing biasa utang. Jadi bakal tekan bertamu ku ajak Anda utang dikit. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah napa? Ya silaturahmi biji. Sehat ji, alhamdulillah sirah sehat. Ya sing sehat-sehat ji. Daning bugis kilaka kaji sing borale kayang kono ku. Anak sugiya nyara-nyara kan medite dadi sirah ji. Hari ini kono mah yung sugi wis lawas ya dadi warude wek pitak wora. Kuwen dipai kan bisa sukses kan modal sing kono dikit mau nih anu iya bukan bener ya. Oh begitu wis katon pegagar cungure ka ora kena. Ya, engkau bakal wis katon mulai berak nembe anu kini ji kita menek. Ya iya wa usani bihamdi mawaridu saighatun hania karena pengalem iku bisa gawe berak. Uang bakal berak dijaluk apane begenya. Halo, konon. Kosi dicatet di kamar. Ya cak sukiki jarang. Wis angel bakal wis biasa rai-rai utang. Ya, jadi koncine ngalem. Duh, termasuk kula lan panjenengan sami ngalem Gusti Allah. Jadi ngalem sepepada ngalem utamane ngalem Gusti. Kenapa? Karena Gusti Allah ngerongokaken ucapane menusa sing awan bengine ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Jare siapa aja Kang? Ya kan gal salat kita ngomong sami Allahu liman sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Bareng kita ning Gusti Allah ku sering ngalemi ta sering glendengi. Halo. Ngalem ya Kang Pret. Ngaleme waya apa? Yen jagat arepan tandur lah kaudan-udan Gusti Allah kepriben-pribenan.
Harimau rendeng ko si kakin banyu wayakinin laka banyu. Banyu. Wah ya mau darmaning Gusti parinya kita. Ayo iya beli. Iya. Grebyog jagate udan baik Gusti Allah ora melas teng mening kita. Iya kan? Jadi sing ake ki kita beli ngalem Gusti Allah gelendeng. Aja maning sing beli sembayang tekang sing sembayang ente sembayang udah dong Gusti Allah kepriwen-priwenan sih. Hari kita sing sembayang sing puasa angger be melarat. Ayo iya beli ayo. Iya. Mung ora nyeplok wis ning cangkem. Enda bengikin tak ceplok na tuman menusa kaya kenen. Yung Gusti Allah je priwen-priwenan. Kaya ri Gusti Allah mau ora priwen-priwen pengene mekonon. Bari apa aja Kang? Bari sirane bener makane dimlarataken ku. Yang buktine tempo rada melarat rada bener aja siraku. Dia buktine ora ilok main sakin mau ora. Main beli, mabok beli, ning organ mari lap beli gablek duit. Jadi Gusti Allah ndadekaken sampeyan melarat dudu karena sengite Gusti Allah, bisa jadi karena emane Gusti Allah dikaja nemen-nemen maksiat. Nah bakal ke duit kuotanya ku kebek bos suruh ku tiktokon bes dina-dina. Lah ya iya. Jadi Allah Subhanahu wa taala di alam ning kula lan panjenengan sami piwulange apa? Omongane sampeyan dirongokaken ning Gusti Allah. Kenang apa omongane dikebeli dirongokaken ngrasani bae. Untung Gusti Allah dudur yang lamun yang iles menusa kaya konon ku. Ya kader bumi nyamangannya kongkon ngalem je ngrunek bae. Wis syukurane ka. Untung Gusti Allah sifate Rahman, Gusti Allah sifate Rahim. Wis donga ora jelas dikaku. Yakin wa lamun yang Gusti Allah mau singgiraken yang menusa kaya konon ku. Yung dong aja kok si mubang ya Allah kula nyuwun kira-kira sawaya kita ka Gusti ditebusi ya Allah. Ya, terus anak sining Koreanya kira-kirim ka Gusti. Si warkem tasmini sing pada utang kira-kira nyaur. Encang jare dikaki lagi njaluk apa ning Gusti Allah? Aing njaluk duit. Ya kari ngomong me Gusti kula aku butuh duit sing akeh ini Gusti njaluk duit ya terang-terangan kah? Kok si kun njaluk kun nyaur kane kongkon kirim dudu sirane njaluk apa lamun riang malaikate kah? Nyemeng gitu lah. Ya yari Gusti Allah dirongokna bae bocah kaya konon ka ora. Di bara lamun riang Gusti Allah matak singkiraken iku ora ngrisi donga kaya konon. Subhanallah kadang-kadang donga kok kayak tambang angguran ketika mah. Begitu motore hilang jejaluk Gusti Allah kongkon gelati motor hilang di kamayongan. Embujak kapan lah yaring wacakul huping sewu ngongkon sapa. Begitu motore hilang jari dukunnya cakul huping sewu kira-kira apa? Kira-kira apa? Kamu jaluk ning sapa? Dadi Gusti Allah kongkon gelati motor hilang konon. Iya. Salah deh. Ya orang oh, maring wacana kulhum masih bagus daripada Melayu nemang Gunung Kawi mah. Ya masih bagus sing waca kulhu. Jadi priwe ya Kang bakal motor hilang kali dedonga ya Allah bakat wis kudune kita duwe motor kun ku tekang dinakien ora apa-apa Gusti kula terima padu gantiin bae karo sing luwih bagus ketimbang kan enak kemokonon dong aku. Daripada Gusti Allah kongkon gulati motor iraku. Masih mending ganjaluk ganti sing anyar maning. Kuat beli Gusti Allah. Lo kuat mangsa burunga. Ya mung permasalahannya dongan irane be nempel tebeli. Ya kadang menusa ora sadar-sadar. Loh, maksudnya ya Kang, nalikane kita dedonga, nalikane kita jejaluk ning Gusti Allah. Ake sing dikobul apa ake sing ora? Ora. Ake sing weruh dikaku. Iya cekang kita njalukin yes dika ku wis weru baka kita donga ake sing ora dikabule ya ajake beli njaluk aku sira mau weru ake sing ora dikabul njaluk bae yongan ka
Makanya gajak yake. Lah Pak, siji jaluk pangapura, loro ngalem karo Gusti Allah. wis ora kudu diperdil Gusti pengen. Lamun reang Gusti Allah kok weruh nok, weruh. Apa Gusti Allah beli weruh kita beli duwe beras? Weruh beli. Weruh. Apa Gusti Allah beli weruh kita beli duwe duit? Weruh. Aja kakek ngomong sakane enggak. Lamun Gusti Allah reang ka weruh, sudah duit. Ya Allah, payen rezeki sing akeh weruh kita neka. Ya kan wa'utani bihamdi mawaridu sa'ighatan haniya mumtati amina syukril jamili mataya mumtati amina syukri bari numpak rasa syukur. Ya al jamil ya kang bagus matoya sebagai kendaraan kula lan panjenengan sami nuju ridhonipun Allah Subhanahu wa taala kelawan apa? Kelawan syukure kula lan panjenengan sami atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Kita wis dadi wong Islam wis alhamdulillah wah. Blenake kita sengsarane kita kaderning alam dunya besok swarga kinawe awe tenang wah. Blenake dika kader pirang tahun sewidak 70. Ya. Aja sedih aja melang dikasih dadi wong melarat. Loh kenapa? Kan wis lawas dika dadi wong melarat iku ora. Lawas durung? Lawas. Oli rong tahun. Luwi. Lu 40 dika. 40. Lah ya kan hebat beli. Hebat. Sampeyan dadi wong melarat wis profesional banget. Yung buktine 40 tahun sampean bisa kuat bisa sabar selama 40 tahun sampean bisa sabar mang saya kari setitik maning sabare mari dikaku lanjut wah sabar ya ya lanjut ya tapi jakang wong dadi wong melarat ku blenak sengsara apa perangsane bakal dadi wong sugih enak durung tentu seroke delengen wayahe tandur laka banyu sing putek ku wong sugih ta wong melarat. Wong melarat putek beli. Putek ya apa ya laka banyu los ora duwe sawah ora apa katur. Ayo sarap. Ya. Jogote banjir, kelem kabeh sawah. Sing putek wong sugih ta wong melarat? Wong kuli. Wong melarat pun masurud sro beli wis. Yang bene je wong melarat emang ada sing di kari boning majikan. Ya bon bae maje beli gelem aja ngali ake majikan sejen kader kasekian mah. Halo. Jadi sing putek wong sugih ta wong melarat? Wong kuli. Makane wis wae melarat bae bare aja nemen-nemen putek. Terus sing akeh putek iki wong sugih. Termasuk yo sound system yung sing putek ki bose anak gua mah tinggal kari nguncal rusak bos iki pecah iya lah ya wis makane wis melarat apa ya bare aja nemen-nemen putekku wong melarat mana sing dipangan lah kaya tapa maning bae wis angel-angel temen iya lah ya iya apa prangsane bakal wong sugih bahagia titeni mah wong sing paling kengelan pengen gemuyuku siapa wong sugih wong melarat delengen sing ngakak-ngakak bae melarat biasanya wong melarat paling enak gemuyu paling lantang paling anteng makanya kudu sering kumpul sing melarat ya bari gemuyu makanya ebate masyarakat kita sering ngembul sering kumpul akhirnya gara-gara ake wong sampean gemuyu nggak ada apa tapi srok nalikane sampean dhewe kan ning omah terus gemuyu ngakak-ngakak srok makanya srok wa ngakak mumpung ning kene ake wong Pak ning omah mendarani edan sirah ukurane ka iku je wong cekakak dhewe kan bae ku durung minum obat rasane majakun ya, makanya bersyukur alhamdulillah kita wis ngopeki ajaran agama Islam bu bener bu belim bu bleta bu bleto kita wis nglakoni sembahyang ya Allah moga-moga ya kan blenake kita sengsara kita ning alam dunya dibales karo surgane Allah Subhanahu wa taala makanya aja putus asa jadi melarat ku aja nemen-nemen ngenes wa ngakak-kakak sira mau wis melarat nangis bae remek sura urip kaya kononku
Wis pada melarat wis ayu be gemuyu anteng-antengan ya. Sira mau wis melarat ngenes bae sesambat, sesek geli setruk. Jadi wis pada melarat wis asal ngakak gemuyu. Alhamdulillah. Jadi aja nemen-nemen diratapi dadi wong melarat kok. Wis ayo bahagia. Wis ngumpul makene ki bahagia ora dikaki wae ya. Ya adapun balik putek maning meresikuni ora pun mau terus. Ya, lah ya iya. Jadi dalam kehidupan pula lan panjenengan sami apa mau, ya kan? Mumtati amina syukril jamili matoya nembe pragat kuan wa usallimu ala nuril mausufi bitaqaddumi wal wa usalli salawat wa usallimulan salam ala nur ingatasi cahaya. Siapa cahaya ini? Inilah Nabi Muhammad, nurun ala nur. Wa usalli wa usallimu ala nur al-mausuf, cahaya yang disifati oleh Allah Subhanahu wa taala bitaqaddumi wal awaliyah, kang awal digawene kang paling ulu. Sedurunge Gusti Allah gawe awang uwung, kang pertama dicipta inggih punika Nur Muhammad sallallahu alaihi wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bitaqaddumi wal awaliyah al muntakili fi ghuraril karimati. Sing endi nur mau muntakil. Apa muntakil? Pindah ditaroning Adam, sing Adam mudun mengsis, sis mudun menganus, anus mudun mengnuh, nuh mudun sampai tekang Ibrahim mudun meng Ismail, Ismail mudun meng Adnan, Adnan mudun mengsor sampai Hashim, Sayyid Abdullah pindah ning Siti Aminah al-muntakil fi ghuraril karimati wal jiba. Pindahe ning wajah-wajah orang yang suci dan bersih. Jadi Kanjeng Nabi mah turunane hebat, nabine hebat, bareng dika mau wis turunane wong remek dikane bebek. Lho Kanjeng Nabi al-muntakil fi ghuraril karimati wal jiba wa astamni Allah ta'ala ridwana yakhussul itratat tahiratan wa astamni Allah, dan saya juga berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa astamni Allah ta'ala ridwan. Apa ridwan? Iku jamak dari ridho. Apa ridho? Ridhoku seneng, ngalap senenge Gusti Allah, nyeneng Gusti. Jadi ridhone Gusti Allah ku senenge Gusti. Awas, dudu ridho bahasa Bugis. Ya ridho bahasa Bugis melos bae. Bener ora? Wis ridho maknanya apa? Ya los. Ridho dalam bahasa Arab maknanya seneng. Raditu billahi robba, kita ku seneng Gusti Allah pangerane kita. Ridho kula di pangeran ini Gusti Allah. Jadi ora apa-apalah pangerannya kita Gusti Allah kewis. Ya ora apa-apalah agama kita Islam, masa ora apa-apa. Jadi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah adalah sebuah kebanggaan. Saya bangga punya Tuhan Allah, Tuhan yang tidak bisa diajak kompromi oleh siapapun, Tuhan yang mempunyai keadilan, ya kan, dalam kehidupan ataupun kematian. Tuhan sing beli kena disogok ning sapa-sapa, Tuhan sing sapa baik sing jaluk nya bakal Gusti Allah mah. Bakal menusa kan lebih bisa, ya kan, ya serok baik sing ngaran menusa begitu tadi bakal dudu balane dewek beli di ACC lho beli ngandel serok. Ya iya jadi bupati ya bakal dudu partene dewek mau dikit aja cekin mau beli nyocok kita mau nikah. Gusti Allah lah ka Gusti Allah mongkonon sapa bae sing jaluknya. Aja maning sampean sing keparek. Sembayang beli apa beli tapa bisa sakti. Makanya sakti ku dudu standar bener sakti sejen. Loh, bakal wong sakti durung tentu bener, wong bener durung tentu sakti. Ya wong bener bae, wong sakti ya sakti. Wong tukang santet ku sakti, bener beli yang ngelalara wong sih. Iya kan?
Lah makane aja meluan wong sakti, meluan wong bener. Halo. Sira meniburi wong sakti, bakal ngerawit godhong dadi duit kindilan. Ngene bakal wis entuk kabeh daun delongo plolo ketipu do isin ya wara-wara ya kesurama. La ya iya wa astamni'allah ta'ala ridwana ya khussul itrata tahiratan ya khusu apa dikhususakan kanggo sapa itratat tahiratan nabawiyah keluargane keturunane baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ya ummus sahabate dan untuk seluruh paspora sahabat wal atba lan wong-wong sing pada meluan. Terus apa maning wa mawalahu dan siapa orang yang mendukung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah termasuk wong Bugis sing lagi mulutan manjinge wa mau wala ikut mendukung. Lah supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami ketempelan watak-watake Kanjeng Nabi, ketempelan sifat-sifate Kanjeng Nabi wa astajdihi hidayatan li suluki subulil wadihatil wa astajdihi terus njaluk pituduh ning Gusti Allah. Njaluk ditodokaken hidayatan li suluki subul untuk mengarungi perjalanan, untuk melakukan sebuah perjalanan. Hidayatan li suluki subulil wadiha kira-kira dalan sing kita jejak ikut dalan kang jelas beli remeng-remeng kinki Islam ta duduk diarani duduk Islam ngomong syahadat KTP-ne Islam tapi beli sembayang jelas beli jelas makanya kita cari yang jelas hidayatan li suluki subulil wadihatil Jaliyah yang betul-betul terang padang Gusti kita mah pengene Islame konon jare dheweke mah nang wacane orang ngerti ya wis Allah bae wis ya ora ya wa astajdihi hidayatan lisuluki subulil wadihatil jaliyah Allah apa maksudnya yambu njaluk pituduh saking Gusti Allah hidayatil lisuluki subul untuk mengarungi perjalanan kira-kira dalane wadihatil jaliyah bener-bener terang benderang wa hifdham minal ghawayah lan jagan Gusti minal ghawayah dari apa dari kesesatan-kesesatan Islam nyaran fi khitatil khata'i Wahuto dalam langkah-langkah kami pun jangan sampai melakukan sebuah kesalahan. Jadi ki awal ki apa? Awal ki donga wa hifdzam minal ghawayati fi khitatil khata'i wa khata. Nembe mulai wa asyur min qissatil maulidin nabawiyyi burudan hisanan abqariya wa ansyur nembe tak beber jarek. Min kisatin nabawi saking kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam burudan hisanan abqariyah dalam bentuk apa nadiman minan nasabi syarifi ikdan tuhallal masami'u bihula nadiman kang wis tersusun nah jari wong kene masing tersusun ku nadhom minan nasab saking nasabe Kanjeng Nabi minan nasabi syarif saking nasab mulyane Kanjeng Nabi ya kan minan nasabi syarifi ikdan lirkaya dene ungkayan kalung masa mi'ubihula pada seneng wong rongokaken maka wa asta'inu bihaulillahi ta'ala wa quwwatihil wa asta'inu lan jaluk tulung isun maring Allah subhanahu bihaulillah karena kita bisa makenen atas pituduhe Gusti Allah atas kekuatane Gusti Allah maka wong-wong hebat ku sadar orang rasa ulie kita orang rasa endeke kita padahal sing aran berjanji ku wong hebat tapi tetap wa asta'inu bihaulillahi ta'ala saya tetap minta kekuatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala kenapa? Karena dia sadar fa innahu la haula wala quwata illa
Bila karena satu hune oranana kekuatan, oranana daya, oranana upaya kang bisa ndadekaken ila kejaba kersane Allah subhanahu. Maka nalikane sadar menusa kita ora bisa apa-apa, ora mangsa blagaha. Dadine blaga ku sira masuk bisa uripku. Kita kok bisa sugi semene aku nang mekayaan teman-teman, beli meneng-meneng. Yang bukti ini sing pada bayi mekayaan teman-teman angger melaratan aja. Ya karena sugi kan tuh urusan mekaya, urusannya nasib. Ya wong turu bae gak bisa sugi. Masa sudah kamu serok bokat beli mantel. Loh, turu ngendi? Turu ning buyut mangun tapak. 40 dina, balik ketemu dadi bos mobil bae. Ya itu sing aran sugi ku nasib. Sing makaya sing ngawi cilik tekang tua anggar melarat ya ana ora nih. Ana beli. Teka wonge. Iya nganan. Iya jakang kita jakon kok. Iya makane mesti makaya wae sing bener. Fa inna la haula wala quwata karena kita ku sejati ini ora bisa. Bisa ya karena dipai. Ya dipai aja kan bahkan jenguk bae dia aja maning tingkate menusa anak aja makhluknya Gusti Allah sing ora mola gawe mangan bae akeh bakal kandane karo wong kiyen siapa aja kang dika weru beli gendon ular kelapa kah serok titenana bocah kun kumolay apa enggal dina glalang gendon kah lemu di kawan. Iya, aja melang. Ya, rahmat barokah Gusti Allah lebih luas dari pekayane sampean. Jadi wis menggawe bae, mbayang sing salat menggawe sing kok rezeki mana sing ngatur dhewe. Dika megenjal-genjal kok yo ngangger bakal dudu rezekine mah. Berarti pegele bae sira bulak-balik desa mong kecamatan ngusulakan BLT kapret ora sira kuliah kok. Lapor mong jer tulis ya wis engko jebot tak usahakan jer tulis nganan berbat. 2 minggu ngurusakan angger ora metu maning. Ya, tapi bakal wis rezekine. Turu bae bocah mah. Ketemu di gedung ning RT, anak apa JT? Iku BLT jakari ngemet bae. Itu yang namanya rezeki ora daftar ora ketemu oli. Bae malah sing renja daftar maning daftar ya ora oli. Makanya wis aja kesirian bokat durung rezekine ya wis. Terus aja sengit ning pamong. Sira madume ora oli saking je pamonge pada seri je karo kita. Ya mau ne mana jarane kita ku dicoret mbu apa? Siapa sih nyoret-nyoret? Apa beli masalah nyoreti wong? Ya. Lah makane. Dadi kabeh wis diatur dening Allah Subhanahu wa taala. Maka meluan ning aturane Gusti. Jadi bakal pengen enak meluan ning aturane Gusti Allah. Aja ngatur sembayang wayahe mola. Mau mola be sembayange. Sugi beli. Wis. Jadi cekang yo kula lan panjenengan sami mutajuge alhamdulillah semene gedene. Gede ora tajukin. Itulah hebatnya Indonesia wa. Katone cilikku asline mau gede. Buktine lega aja. Iya ora ya? Iya. Kin ki tukange wong ndi? Oh wong kene ne kan hebat tukang kene kok. Loh, tukang kene mawa gawe tajuk gawe masjid cilik mungil beli kebok-kebok kayak kan di pertulah. Iya. Tukang Amerika, tukang Rusia gawe masjid beli semene mah hektaran. Masjidil Haram ki mubang ki sedina beli tutup wa. Saking ngambane masjid delengen wa. Wong tukang Rusia, tukang Amerika gawe masjid semana gede nih beli kamot nggo sembayang ku kalah hebat karo tukang Indonesia ku. Tukang Indonesia mah gawe cilik-cilikan mah beli kebek-kebek sirang kene. Iya bener. Ning Mekah mbu tukange sing endi ka? Sembayang beangil dika, Pak. Mbaka subuh 6 adan nembe mangkat beli keduman wis macet ning masjid.
Barang ning kene alhamdulillah sira. Iya. Ada nuwis pujian nuwis nembek klek masih ana wong loro ning tajuk. Malah kadang-kadang makmum karo jendela masih ake jendela nih lho. Ya. Lah makane ulak lan. Dadi jaka ayo melu ning aturane Gusti. Engkau bakal melu ning aturane Gusti Allah, uripe sampeyan bakal diatur ning Gusti bakal urip diatur ning Gusti Allah wis weru berese bae di kamar. Di kamar kongkon weru berese beberes dhewe cek jare Gusti Allah aku. Terus ditinggal nemen-nemen temen. Ya. Tempo waya blenak Pak Gusti, lamun reange Gusti Allah kok aman apa? Mau nek ora nurut sirane kita. Pelayang. Hari Gusti Allah beli apa maning? Jaluk pangapura meneno delengen wae. Orang mungkesan Gusti Allah membeli karya reang. Reang temen-temen ngurusi bocah kaya konon sing sejene ke masih akeh ya beli. Gusti Allah ora dienteni. Ayu kapan elinge, ayu kapan tobat. Buktine sampeyan masih dipairi waras urip. Siapa tahu menusa luwian ki. Sembarangan bae ya kan kita ki luwian, Mbak. Luwian 2019. Ndarani siraku kelingan beli COVID-19 2020 kayak apa? Enggal tajuk, enggak melcit krokok maning innalillahi. Ya kan jebak-jebak bae ada batu reang kan. Sing sepantaran reang perakat ada reang kedik ki. Sasa beli. Kegawa beli waktu kuntika. Selamat beli delengen. Berarti sampean masih dipai kesempatan ning Gusti Allah. Dipai waras, dipai urip, dipai rasa, masih dipai kesempatan. Dipai kesempatan jangan gerdelangap. Ayo semangat ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kelawan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula lan panjenengan sami dadi selamat ya dadi semangat ibadah. Makane wa astainu bihaulillahi ta'ala wa quwwatihil fa innahu la haula wa la quwwata illa billah atirillahumma qabrahul karim bi'arfi msyati min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Wis pragat sebab berarti lamun tahun maning ngandek maning wayahe wa ba'du ning kene iki. Ya kan durung lahir Kanjeng Nabi ini masih bulan balak ini. Ya. Jadi lamun tahun maning ngandek maning wayahe wa ba'du tahun maninge walama aradallah. Wis mangsan toka Pak meratatna berjanji beka. Ya alhamdulillah. Jadi ya jangan ngomong terus-terus sing ngarane ngaji ku sebab baca kaki nore ya. Nah iya jadi ya wis kari dedonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة الرسول الأجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا
وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما هذا دعاؤنا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Kurang langkungan saking kula nyuwun agunganipun pangapunten billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.